Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa intiqai mardotillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina kitabul mawa'id. Ya Allah waqdi hawa'ijana wastajib dunga ana. Ya Allah akhlasul khusus selimu alih hadal kita nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fiddaraini amin ya rabbal alamin bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khusus kagem di Ja'far Shadiq ingkang nembe gerah
wasilah barokah sedaya menika, wasilah barokah amilipun para sedulur menika. Mugi-mugi enggal-enggal paringi dangan sehat waras, gampil tambanipun, sehat waras lahir batinipun, manfaat dunia akhiratipun. Bi barokati sirri walafdil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khusus kanggih di Ismail Al-Firdaus. Mugi-mugi anggenipun sinau ten pondok pesantren paringi kerasan, paringi betah, paringi aris, pikantuk ngelmu ingkang manfaat, ingkang faedah, manfaati kagem diri pribadinipun, ugi manfaati dateng tiang sanes. Selamat bejo dunia akhiratipun. Bi barokati sirri walafdil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tunjuk tidak. Nak sing muni telas wong wedok-wedok iki kula ora percaya. Ketoke rong ana sejarahe wong wedok disuguh nganti entek iki rong ana sejarah. Mesti turah. Kecuali nek sing muni entek niki, nah niki jelas. Al mauizatu Al-Khamisu. Al-Khamisu nggih. Selih rasane. Dadi santai mawon ya. Pokoke santai, ngajine santai. Sikile rasa disuting ya. Ketok elik ya diunggahke titik. Wau dalu niku ngaji dobel gara-gara salah corek. Salah corek. Megua wetan Stadion Sleman dawi ora dicorek. Playen Wonosari dawi tak corek. Akhire seko megua langsung mlayu nang playen wis. Wah wis. Mula numpak motor kok demit. Ketoke bubrah motor kula karo. Surat jalur aduh pol masa Allah hal jenis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mawngidzatu
utawi mau ngidoh pitutur al-khomi satu kang nomor limo yakulu ngendiko sopo Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala ngendikani Gusti Allah ya ibna adama hi anak adam hi para menungso latakun ojo dadi sopo siro latakun ojo dadi sopo siro dadi iku miman setengah sangking golongan wong yukosiru kang pepeka sopo wong kang gegampang utawa ngremehke nyendake atau bata ing taubat. Allah nate ngekei pepeling dateng kita para menungso hi para menungso hi anak Adam anak putu Adam kowe aja pisan-pisan dadi golongan wong sing nyepelekke tobat. Sing pepeka ana ing dalem urusan tobat. Pepeka nyepelekke tobat niku pripun? Bentuke pirang-pirang. Bentuke pirang-pirang. Salah siji pepeka tur niki ngrugekke tenanan niku jenengan duwe paham duwe pandangan lemuni wong ki nek isih dosa-dosa kok tobat-tobat iki dosa-dosa kok tobat-tobat ki padha karo ngece Allah wis kuwi mblingerke niku ati duwe anggapan nek isih dosa kok tobat bar kuwi kok mung arep dosa meneh. Engko tobat meneh bar kuwi arep dosa meneh. Kuwi mung ngece Allah kuwi. Ngono kuwi aja pisan-pisan dinggo paham kaya keten iku mblingerke. Karena sing bener sing jenenge tobat ki terus sak suwene urip ning alam donya terus tobat iku terus. Patokane napa? Patokane nek kepleset dosa tobat, kepleset dosa tobat ngono kuwi. Lah kok ngono? Karena memang tumitahe menungsa teng alam donya niku tumitah ora sempurna. Tumitahe menungsa ning alam donya niku tumitah mesti kepleset nglakoni dosa. Al insanu makhalul khata wan nisyan. Menungso ki mesti kanggonan luput karo lali. Wis mesti ngono kuwi. Gek jenengan dipaham lemuni nek tobat-tobat ngece Allah. Terus nek tobat-tobat ngece Allah niku lek arep tobat kapan? Jajal mangan-ngen kapan? Utawa jenengan karepe saiki tobat terus bar saiki mulai engko awan tekan sok mati ra oleh luput. Ra oleh lali, ra oleh salah, ra oleh dosa njajal iso apa piye? Njajal iso apa piye wong nyatane ya disangoni mripat, disangoni kuping, disangoni lesan, wah kuwi underan dosa tak omongi. Seko ngetke nyetrum ning lesan, akhire lesan gemremeng. Dosa meneh, sekongetke meneh nyetrum ning ati. Akhire ati suudon. Dosa meneh. Endi ana wong ra iso dosa? Padhake. Ora ana wong ra dosa iki ra ana. Arep kudungan wangun kae tetep oke. Pas dosane. Kudung ki ming penganggon. Nek kuping ro mripat ya telenak-telenak wangun wae. Apa-apa didadekke bahan cacatan, apa-apa didadekke bahan cacatan.
wong tua-tua sing ngladeni wedang iku nggo gelas plastik. Sekarang yo rasane rata enak. Ning duwe tetep entek kae yo. Lambe ra tanggung jawab yo. Nyacat kok duwe tetep entek. Niki wau kula liwat mriki yo ana sing jenengan. Oh lah kiyaine telat, lemune ngono ki ana. Iki ora pait wis padahal aku teko ket mau enteni le rampung tahlil. Dosa ta jenengan wong aku teko ket mau kok telat. Ayo wes. Mesti jawane lah nek ora ngerti mulo nek ora ngerti iki mingkem. Ora ngerti omong. Yang kula kira di transit ten wetan kae teh oh tahlile urung rampung. Dadi kula ki ora telat kok sak enake dhewe. Sing dosa sapa nek ngono ki ayo. Nek kula kan ora dosa. Niki wau ora dosa le dosa mangkate mau. Neng dalan wau kula dosa. Ora ndeleng aku. Ora ana sing dideleng kok ndeleng. Ya mung gemremeng. Neng ati rada grundel, dilancangi motor Vario blombongan gek nyelear-nyelear. Dikira kancane. Dikira kancane. Mangkel rada yen dadi grundel. Ora ana wong sing sempurna. Mula salah satu kebijakan sing nguntungke ibu-ibu, bapak-bapak, niki salah satu kebijakan panjenengan sing nguntungke. Kita kan seko tangi turu tekan arep turu amaliyae mesti werna loro. Apik karo elek. Jelas nek niki. Tangi turu tekan arep turungko, iki kita mesti duwe apik karo elek. Nek menurut Imam Ghazali nika engko nek arep turu dokon muhasabah, dokon koreksi diri utawa evaluasi utawa ngen-ngen ngamal saka tangi turu mau tekan arep turu meneh, jajal apike karo eleke akeh endi. Engko nek ngaku akeh eleke age-age yo tobat. Dadi posisi turu iki wis ora nggawa dosa. Sesuk arep turu meneh ngono kuwi meneh. Iki salah satu cara nggo nobati. Lah tobat iki pepak, tobat niku ana tobat lisaniyah utawa tobat kauliyah. Tobat lisan, tobat kaul niku lesane ucapane maca istighfar. Tobat sing paling ringan. Tobat sing paling gampang. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niku tobat paling ringan. Ning ngenten kebijakan sing luweh apik meneh. Wong urip niku selalu berpikir, terutama sing dipikirke perbuatane. Dadi nalika bar berbuat, bar ngamal iki apik po elek. Nalika sadar aku ki bar ngamal elek, bar nglakoni elek age-age ditobati rasah ngenteni engko nek arep turu. Ya nek tekan kene arep turu nek ora. Urip ki ora ngerti sih. Mula langsung ditobati. Tobat sing paling apik, sing paling sedengan, sing paling iso diarep-arep manfaate le tobat, wujute diapurane dosa. Niku pisan lesan jaluk ngapura, ping pindhone ngijoli elek kuwi nganggo keapian. Dadi nalika tobat kuwi ora ming astagfirullah tok, ning ijolana kelakuan-kelakuan elek kita nganggo keapian, dijoli. Ya sapa wae lah keapian iki pepak banget, apa wae iso. Nek cara sing kakung-kakung mau ning dalan bar weruh pupu, Pak. Iki mung upamane kok.
wong ketok e tuwa kae tetep dongetke jenek nggonku iki. Gampangane lho iki ming-ming go gawe gampang. Dulu alae nang dalan kok iki mau iki ngetke pupu ngantek nyetrum neng lambe. Lambene ngantek ngalem buah nek kuwi jan mulus tenan. Misalkan lho iki. Ming upamane lho niki. Tenan yo ben. Lho nek diterangke rak bali dene. Ku angel kok ngaji ro wong kok ngono kae. Lha muni nek kuwi Pak Kyai kuwi lha ya aku barang lah kok. Kuwi lumrah ngono kuwi iki. Mun dilalae kok nang dalan ngetke pupu ngantek nyetrum nang ati, atine ngalem wae nek iki jan mulus tenan iki. Malah ana sing rada gedhe dosane karo ngomah top iki ketok. Wah. Parah nek kuwi parah. Kuwi jelas dosa. Wanjenengan terus selidi rika wis lunga apa wis ora weruh meneh ngaten niku ati ya Allah iku ya mata-mata. Kuwi ngendhaleni angel lah ya arep diterapi tampar kencang endi nek mata. Dinggo ngendhaleni iki lho dadi rada angel. Astagfirullah nek iki tetep dosa ya. Tetep dosa niku. Akhirnya mulih tekan ngomah karena katakan saja rodok khianat to karo sing wedok dosa ngeten niku. Terus tekan ngomah goleki sing wedok. Orang goleki sing wedok. Ketemu madang urung Bu. Lah ngopo Pak? Ayo nek rong madang ayo pokoknya metu jajan. Pokoknya ayo metu jajan. Lah arep jajan apa Pak? Sing paling tok senengi. Wih, pokoknya yang paling tak senengi apa, ayo tuku, ayo digoleki. Yang paling tak senengi apa, wis. Lah, kowe pengen apa Pak? Aku pengen kowe mangan yang paling tak senengi. Jadi aku pengen mangan yang paling tak senengi. Apa ya, sakarmu, wis. Kone aku yang nentoknya, kowe mesti ra seneng. Lah kowe seneng apa, Pak? Aku seneng gudangan. Ayo sekarang. Lah seneng sing wedok 3,5. Gudangan mesti ra seneng wong ming 3,500. Kayak sambele kambil. Wes aku. Aku anu pengen setik Pak. Wis ayo wis. Nek ra duwe kok tak gaweke saka pring. Mek pengen setik. Tukoke setik. Nang jalan Wonosari. Boleh ayo sing enak kok ya. Adoh meneh Taman Siswa. Tuton dongkelan kae warung setik adoh. Ning mahratek tojo kae. Arpa jenenge kondang muni warung setik kae. Alung ning Jalan Wonosari kuwi. Kuwi nang gone warung makan Kaji Papat. Jenenge Kaji Papat. Pak Kaji Papat menune ampuh petel bakar. Wae sarwa sing bangsa sapi. Daginge sarwa sing bangsa sapi. Petel bakar niku daging sapi dikai garan. Dadi bentuke kok petel kae. Garane ya balunge kuwi. Balunge dipunjulke terus ana daginge kotak kae niku dibakar. 70.000. Sitok kuwi 70.000. Nih. Terus daging sapi empuk bakar niku khusus. Nah niku bentuke kok setik persis. Nih. 70 swidak 3,000. Ha, nah,
daging sapi sambar gledek. Dadi engko akhire kaya ditongseng wae ning balunge gedhi, dagunge gedhi, pedes wae wong sambar gledek e 43.000. Wis telung werna kuwi wae engko entek-enteke nang antek punjul. Telung werna kuwi 70.000, 73.000, 43.000 karo tambah wedange. Wis maer-maer. Lah wong loro kok ya. Wong loro ki entek kurang daging, isih kurang asline ning kuwi wae. Kula anggere ora ndedet kae kok acarane misalkan yang Berbah, acarane misalkan yang Piungan ngeten, nek kula ngejak umine kae tak enggokke ra lewat kono. Ndak kelingan. Kok terus kelingan iki rak nggone dempen kae. Hooh, aku ya blandang ngobol. Nek bar dosa kae nggo ngijoli dosane, ayo engko nglakoni kaapian nek bar dosa. Kadang nek wegah nendi-nendi bar dosa kae nyeraki simbok. Nyombok gilana dit 50.000 nek arep pengin tuku apa-apa. Eh simbok seneng kae wis kena tak anggo ngijoli dosaku. Wong akeh kok ngamal apik iki akeh banget kok nek jenengan dong iki. Aning jenengan yo nek karo mbokne apa karo bapakne ora apik malah dosa. Malasane lah nek yo rewel, lah yo jenenge wong tuwek niku duwe kahanan alamiah jenenge pikun. Bukan penyakit, itu bukan penyakit, tapi kahanan alamiah jenenge pikun. Pikun ki lalen. Dadi mesti rewel kok yo ora ono wong lalen ra rewel. Rewel banget. Justru karena rewel iki nek jenengan dadekke bahan lucu, jenengan malah guyu ra mangkel. Jenengan malah guyu ra mangkel kae. Wong kono ki kelakuane nek wong pikun ki jan ming sarwa lucu sih kok. Tengok nang ngarep omahe kae. Tengok nang ngarep omahe dheke dheke wong tuwa kuwi. Kowe gemromang wangun kae kok. Anak pirang-pirang ra ana sing ngerti. Kur kon ngeterke mulih kowe gemang doen. Jajal mang bayangke nang omahe kono lho kuwi. Nek ngomahe kono iki kon ngeterke mulih kok. Lah nek anak ora mutu, nek anak ora paham mesti bengok. Ngeterke nang ndi? Wong iki ki omahmu kok kon ngeterke nang ndi iki anak radong. Ora dong nek wong tuane pikun. Mula dadak jelaske, ha wong pikun ki ra iso dijelaske sik. Malah jelas-jelaske. Sing bodoh sapa iki jajal? Jenengan masalahe bodho kudune rasa dijelaske ya wong pikun ki ngono kuwi jek kok. Anak pirang-pirang ora ana sing gelem ngerti, kur kon ngetreke mulih wae do gemang, cukup jenengan ngetokke montor. Terus yo Pak, tak terke mulih utawa yo Mbok tak terke mulih, boncenge montor, ubengke desa balekke nggone mau. Wong omahe kono. Lali wis wong pikun kok. Wis tekan gelo gak medun ngono ki lali jenenge wong pikun kok. Ora antik lah ra tenan to, ra lali. Dadi ora usah nesu njak wong pikun ki jengkelke. Ha kaya zaman kita cilik isih cilik nika. Salah kene ing lemah brangkang-brangkang marani telek lenco. Zaman cilik rak ngaten niku. Akhire karo mboke jenengan junjung karo bengok telek radong. Lah ya radong gak bocah sih kok. Akhire didohke. Seko telek niku ning mungkin dileleh brangkang dono meneh. Iki rak persis to kaya kita cilik ya ngono kuwi. Wong tuwek nek wis pikun ya ngono kuwi dadi rasah nesu rasah mangkel. Santai wae. Kaya wau dalu kula tekan omah jam 2. Iso mapan turu tengah 3.
Hei, turu alarm tak urip ke jam 5 punjul 20 alarm ini ku. Wong ngaji metu ngaten iki jam 6 nek nang omah setengah 6 dadi nek 5.20 ra wani. Dasare kula saya. Jam 5 punjul 5 rong tang iki simbok munggo adodok-dodok. Wangun kae. Lenggugah lucu kok mau iki. Galuh sepure iki wis teko gek do tangi le muni. Lah kon ngapake? Tobat. Nek dipikir lucu lah aku kan orang go sepur. Lah kok lek gugahi galo sepure wis teko gak do tangi. Lah apa ya aku ki arep numpak sepur. Lucu nek dipikir ya wis ben wong tuwa ya umine gugah sing mbok tangi kok ndak minggu. Ambo ya ben lah ming sepure teko e. Lah muni galo sepure teko lah ya karang wong tuwa sing mbok ya men. Nengke wae pokoke ya ngono e. Mawaton siap rada krungu kae gene medun meneh. Medun. Aman. Wes bar salat subuh terus ngombe wedang isih gemromang. Les anu le do maat sepure iki kit mau kok santai to? Ya aku ya ngono. Diyayoi wae nek diterangke ora tekan ya engko. Le lekas ngaji iki biasane jam 6. Dadi iki rungono jam 6 aku kaya ngomong diyayoi wae. Kene ya terus lega kae mau terus mususi ketoke ngliwet kan. Yen men ngliwet tau. Takoni umine ngliwet, Mbok. Ngliwet ning ra ndi lawuh. Aku ya mangkat dene engko tukoke lawuh, kamu muni ra ndi lawuh. Soto wetan kono iki ra ono. Wis soto anu iki soto Lamongan. Tenda biru. Seneng ya kalau ngaten niku belajar dengan kenyataan seneng disikapi kemudian digarap dengan ati ajar ajur niku kepenak ora sarwa mangkel karena memaklumi kahanan ora kok terus apa-apa kudu kon cocok karo kita ora sah dan itu amal baik nek diniati nggo tobat efektif nggo ngijoli lek kita niku duwe kelakuan sing elek elek. Dalile bola-bali kula matur karo njenengan fatbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Tututono elekmu nganggo apik, mongko keapianmu iso mbusak keelekan keelekanmu. Dadi senengo nglakoni apik. Kena nggo mbusak elek. Niki wau njaluk donga, dongani niku njenengan wis nglakoni keapian kena nggo mbusak dosane jenengan. Ki masjid iki sesuk dilongkas April, tadi saiki Januari, Februari, Maret, April ora dibongkar. Iki gambare ketok kok mau arep ditingkat. Ning ra ndedet. Wel ayo. Ora ndedet. Wah niku gila nggo nglebur dosa penak. Nggo nglebur dosa penak, ora samulu-mulu. Wah ning nek semono ki rak yo luwih ngangkat dana akeh banget ora sah mikir ngangkat dana. Jenengan jedit 50.000 tukoke semen sitok terkendene. Nalika sesuk wis mbangun kae jedit 50.000 terkendene wujute semen sitok. Nalika do garap kae, nggo niki tak nggo nglebur dosa. Nih, nggo nggugurke dosa kula. Tukange ya takon lah kok nglebur dosa iki dosane apa? Wah, aku urusanku kok ya. Kok terus neliti-neliti. Pasang boto iki pasang boto rasa ngrembug dosa. Lah kok malah takon-takon dosane apa? Menungsa iki pepak ya dosane. Ngeteri semen sitok kena nggo nglebur dosa. Ibu-ibu dilalai duwe wong tua wis omah dhewe jenengan omah dhewe. Seko ngaji ngene mampir warung tuku lontong opor. Ya opor ora sayur, cetil banget lho jenengan iki. Sekarang murah nek sayur. Nek iso iki ya opor-opor ayam karo campur ndok kae dadi rada praja.
Jenengan ya lucu wong ngopor kok terus geseh ming pener lontonge. Lek tuku lontong pener opore ganti bayung, ayo rusak rasane. Lah iki kok piye kuwi kaya terke nggone bapakne, Pak. Gila tak tukoke opor. Bapakne ya wangun kaya opor bedil wae opor pistol. Kuwi popor kuwi. Tukoke. Seneng nek wong tua-tua empuk-empuk ngono kuwi seneng kok ya. Ora ya sing disuguhke iki sing kira-kira seneng wong tuane. Ono wong tuane ra ndek untu gila tak tukoke payek pacane rentep lho. Gak kamu kok payek kowe pelem madu lah atose pol. Kuwi jenenge ya ora pas. Mula ngamal apik iki ya Allah akeh banget. Ibu-ibu blonjo ning warung sayur dilalai bareng karo tanggane. Tanggane le mbayar kurang 2000. Ayo dibayari pun nek kurang 2000 kula genepane, kula nggone nglebur dosa. Dilalai sing dibayari nek niate nggo nglebur dosa, mbok bayari kabeh mawon ora mung. Kuwi jenenge kaya ati ngrogok rempela. Kok terus kon bayari kabeh lah dosane jenengan akeh to. Angel tenan nek kula iki jan manut Kanjeng Nabi penake. Angger bar nglakoni elek tututi apik, bar nglakoni elek tututi apik. Wong dawuhe Kanjeng Nabi tututana elekmu nganggo apik, mongko apikmu bakal nglebur keelekanmu. Tamhuha. Iki jenenge tobat. Wayu tawila. Lan aja dadi sapa sira dadi iku yutawila ndawaake al amala ing pengangen-angen. Aja dadi sapa sira dadi wong sing senengane ndawaake yutawila ndawaake sapa man al amala ing ngen-ngen urip ki aja seneng ndawake pengangen-angen. Nek le urip saiki iki sing dipikir saiki. Panjenengan uripe saiki rong minggu sing arep teko wis mang pikir kok ya. Iki rong minggu sing arep teko ki wis dipikir, mula ya dadi sepaneng terus. Dadi grantes terus. Padahal rong minggu sing arep teko niku ki masalahe dudu masalah jenengan. Mingteo dikabari nek rong minggu sing arep teko ki kakangne mantu. Lho niki rong minggu sing arep teko kakangne ki mantu, lah kok jenengan mumet ket saiki. Iki gedawan pengangen-angen. Ngantek ngaji wis ra mangkat. Mangkat ora ayu, prei aku. Lah ngopo kakangku arep ewuh, mulung kuwi yo mul. Lah muni prei kakangku arep ewuh, sing ngampiri lah kapan le ewuh? Rong minggu kas, bolah alah lagi niku. Wis sing ewuh wong liya, le ewuh sesuk rong minggu kas, sing mumet jenengan. Lah kene udu sampeyan sing arep ewuk. Lah ya kakangku jelat ro ngopo? Lah ya aku kon rewang, aku kon ngene. Lah wong isih sorong minggu kok. Weh rong minggu kae nek sing jenenge awak, mbono ro ya ra awak tok, mesti gowo-gowo lho mikire angel iki. Wis angel. Wes piye jajal wong awak gek nek ndono ya ora mungkin ming awak tok kudu nggawa. Nggawa ya ora mungkin nek kur kaya liyane wong iki keluarga. Ditambah galo bapakne ming kok semangka bosok ra glidik lho wah saya mumet. Saya mumet. Oh saya mumet iki kok angger ngono kuwi.
Padahal wis paham nek sing lanang iki biyen ra glidik. Ora ya malah ngombro-ombrole dosa ta wong elek-elek sing lanang barang. Sikapi wae karena napa? Dua minggu sing arep teko niku sing netepke kedadeane, sing netepke kono iwuh apa ora, sing netepke jenengan kondono apa ora, sing netepke jenengan ku nyumbang titik pokeh niku Gusti Allah. Ora kaya ngen-ngene jenengan niku ki ora sing kedaden kuwi. Lah kok jenengan isa-isane ngen-ngen wah sesuk rong minggu, ha iki ora tau tentrem. Tenan ora tau tentrem. Tur cepet tuwa wong kok kan mikir kok ngene. Cepet tuwa. Sisi lain ya wis ming gampang stres kuwi mau. Pamoko nek stres ki ngendhokke semangat e. Donge semangat ngaji dadi ra ngaji, donge semangat kerja dadi ra kerja, donge srawung karo wong-wong ki ramah tamah kae mecucu terus. Biasane mecucu terus. Ora tau padhang. Karena pikirane kadoan. Wong urip ki sing dipikir saiki, wong le urip saiki. Sesuk piye sesuk manut Gusti Allah. Wong sesuk sing nentokke Gusti Allah ora ngerti. Wo iki ngaji, ngaji. Arep ngopo wong wajib. Wis ngono kuwi wae lan kok bareng ngaji ngopo? Manut Gusti Allah engko jajal kon ngopo? Ya nek rencanane wangun kae engko ki le muni bar saka kene arek golek soto bathok. Lah kuwi rak ming rencana to. Ming rencana. Lah jebul agi wae bubar saka kene handphone ndandet-ndandet kae. Lah dibuka ana WA saka anake. Lah anake ngomong, "Bu, gilo ketele kobong." Jenengan ya lunga manjer geni. Ora dipateni, jenengan ora panik. Akhire ra kelingan nyoto entar muleh. Ternyata ya kobong lah jak ketel iki diobong sih kok. Nggo ngliwet kuwi sih. Blandi le kobong lah wis tak pateni wong mau le ngliwet sat kok ya wis tak pateni. Lah terus piye? Lah ya wis mateng ki lho. Oh, donge nyoto mah kowe iki. Ora sida. Tenan kula ngrasake kahanan ki gesah-geseh, gesah-geseh. Bapak-bapak iki ketoke saka kene kuwi nang sawah. Ngen-ngene wae rencanane arep menyang nang sawah. Ning rong karuan menyang nang sawah. Ha tekan ngomah jebul sing wedok wis kudungan wangun kae. Wong iki sing lanang iki salong kan sing wedok ra melu ngaji. Salong ra melu ngaji. Sing wedok. Sing ra melu ngaji sing wedok kok ngayal to? Sing lanang. Wong aku nerangke sing lanang iki, iki berarti ana wong iki. Iki kadang sing wedok ora melu ngaji. Ya iki ngen-ngene engko bar saka kene iki arep nang sawah. Ah tekan omah kok sing wedok wis kudungan wangun kae. Wis macak wangun kae. Tekan omah sing wedok omong, "Pecise rasah copot, Pak." Kuwi lha ngopo? Aku terno nang gone mbokku. Lah ngopo ya kok dadak ndono barang iki? Wong iki minggu-minggu kok dadak ndono. Si mbok iki among-among aku dikeki bagian. Engko nek ra maro ndak keloro-loro ming arep dikeki among-among kowe kok ndak. Wis pokoke aku terno sikek. Ya terus akhirnya ra nyopot pecis ra nang sawah. Ngeterke sing putri, wah ngeterke ibu negara kaya aku. Wangun tenan kae. Ngeterke ibu negara. Mangkat ngeti bingkul gedandul bola sing wedok lemu kok piye kingkong guys. Gek montore semes ngebul aliran gedandul ya jajal.
Ah, bonceng ke wangun kayak ngkik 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 ngkik. Ah, wes. Iki yo mengen-ngenku kok. Iki mengen-ngenku lah kok kuwi sing lemu mecucuki ngopo? Aku ki ora ngomongke sampeyan kok ngomongke bojone iki kok. Apa mecucu? Kula ki iso-isane gedhekke perkara nek ngono kae yo nyindir sing kandha sapa? Aku ki ora nyindir kok nyindir. Jenengan wale baper. Mulai apa-apa bawa perasaan iki ora ana kaitan karo sampeyan. Kaitane ya wong sing kesindir emang guyang-guyu ngono. Bangun bisa aku. Ah sing siji ana sing bengok ngelak kae. Sing siji le jawab wong ben wong nyindir kok lha iki rek. Ora cetok iki. Parah tenan kok. Mula rasa gedawan pengangen-angen wong urip iku Kanjeng Nabi ngendika cendakno ngen-ngenmu mongko bakal kepenak atimu. Cendakno ngen-ngenmu kepenak atimu rasa mikir sesuk-sesuk sebab sing nentokke sesuk kudu piye ta piye iki dudu ngen-ngene kita. Ning sing nentokke sesuk po piye niku ming Gusti Allah. Ora usah sok dadi Gusti Allah, ora sok aja sok dadi wong sing kaya-kaya ki duwe keputusan utawa iso menentukan. Mek sing nentokke Gusti Allah. Mula nalika ngrencanake kok ora kedaden ya aja kuciwa. Ya aja kuciwa sebab sing nentokke Gusti Allah. Nah, kita kadang kala duwe rencana gagal. Mangkele pol lah kok mangkel ki ngopo? Lah gagal lah iya jak ming wong kok ya. Sing nentokno niku Gusti Allah. Manuta Gusti Allah. Wayarju lan dadi wong sing tansah ngarep-arep utawa aja dadi sapa sira aja dadi wong yarju. Kang ngarep-arep sapa wong al-akhirat ing akhirat ning ngarep-arep akhirat bi ghairi ngamalin kelawan tanpa ngamal. Aja ngantek dadi wong sing berharap oleh akhirat kepenak mulya tapi ora tau gelem ngamal. Jadi ora akeh banget wong sing kaya katene kuwi obat, Pak. Paham-paham lemuni urip sak-sake terus nek mati bahasane nika wis bali ke surga lemuni ngono kae lho ana wong mati siarane lemuni wis bali ke surga. Surgane sapa kok le gurih lemune wis bali ke surga. Aja dadi wong sing kok ngono kuwi pengin oleh akhirat mulya ning ra tau ngamal-ngamal akhirat. Kuwi jenenge ming waton. Ming wong ngawur kaya kaitan iku. Nyekel duit pingine, nyekel duit ning ra tau gelem glidhik. Kuwi ming ngawur. Upamane iso tenan mesti dol-dolan. Upamane iso tenan mesti ming dol-dolan. Karena memang lakune wong sing kepengin nyekel duit kuwi kudu dilantari nyambut gawe. Wong sing kepengin mlebu swarga ki dilantari ngamal soleh. Lah ora ngamal soleh kok kepengin oleh swarga. Iki kan jenengan ngono kuwi, ngamal hariane ngono wis dunya wae. Dunya wae, dunya wae. Ning dengan paham ngono kuwi seolah-olah sesuk nek mati wis oleh swarga. Oke banget kok sing ngaten-ngaten iku, oke banget kok.
Lha nyikapi urip ya sembut gawe mempeng terus engko ditambah karo nek manjing wektune salat selo kae salat, nek selo, nek ra selo ra salat. Pegawe-pegawe top-top kami ngono kuwi. Terus engko sekali waktu manut acara, nek nang kantor ana pengajian melu. Nek Jumatan ana kotak kae ngleboni. Wong tak lirik kae ya mung 10.000 mung padha karo aku. Kuwi mongko cetha seragame kuning coklat kae berarti pegawe kuwi. Bagene ya nyemplungi kotak wis 10.000. Ora ana program khusus, program niat. Aku ki arep niat ngaji tenanan men dadi celengan ngamal soleh. Aku ki arep niat cucul bondoku tak tanjake nggo akhirat ngono ki ora. Ning deke le mlaku mung galak gatung terus. Galak gatung. Wo iki Jumat to? Azan tak Jumatan. Iki galak gatung meneh iki menyan. Ora disiapi. Nalika Jumatan merem-merem ngrungokke. Ana kotak mubeng kae. Wet kotak mubeng dadak gledah-gledah. Dadak gledah-gledah karena ora diprogram, ora disiapke. Nek disiapke mangkat Jumatan mesti wah iki engko dina Jumat. Urung sido azan wis siap jenenge wong siap iki. Wis ngerti engko nek Jumat kan iki ana kotak, wis nyaweske. Ora kok kaget iki ora. Jenengan ana kotak kaget. Ora nyiapke kok, njak omeng jenenge galak gatung je. Nek iki nyiapke, wah siapke arep tuku akhirat e, engko mesti ana kotak. Wis siap nang kene siap. Rp50.000. Kuwi lah lumayan lho kuwi. Ora kok golak-golek mbayo kae terus ngungak-ngungak dompet kae. Suwi kae. Jebul goleki selempitan sing 20.000-an. Oh alah ya Allah, ngono kok karepe oleh swarga jajal. Amalia akhirat ora tau diprogram, ora tau disiapke, le nyikapi mung galak gatung kok karepe oleh akhirat. Sesuk le arep giring nang swarga malaikat ya mung galak gatung. Mung galak gatung ketoke kaya jenengan iki gejiret sesuk. Ora sida tekan swarga, lucu kok. Wong pengin mulya akhirat kok ora tau ngamal. Dijak ngaji yo len jawab penting kae. Sesuk nek wis rada selo iki rada repot iki jajal. Bahasa kaya ngono kuwi. Sesuk nek rada selo wong saiki repot. Akhirat kok mang semayani kaya ngono. Gek karepe kepengin oleh swarga iki ra yo lucu to. Malaikat iki upamane neson ngono wis ditabok lho jenengan. Ngomong kok sak karepe dhewe. Lah muni sesuk nek rada selo. Lah sing marai ra selo ki apa? Sing marai ra selo nek donya berarti jenengan abot donya. Nek sing marai ra selo donya. Nek abot donya ya ora usah ngarep-arep mulya akhirat. Wong donyane dibote akhirate dikalahke kok arep ngopo? Nek kudune diutamake je kudune malah ming sesak sesuk. Kamu kok kerep banget nggon gang apa wae mesti dadak nganggo sesuk. Kula iki kerep krungu jak ngaji wae len jawab penting kae. Sesuk nek pun pensiun, Pak. Siap. Iki kok ngantek wani jawaban sesuk nek pensiun iki lho. Ora yo kuwanen to iku. Ah kula nek esuk menyang Mrupa ta yo ngaji sing bengi. Wong ngaji kok ora esuk ta wae menyang sing bengi. Ah bengi kula saya adeplok ndasmu. Angel iki. Suwe-suwe gawe nesu. Kok muni jawabane pepak. Ya akhirat iki kaya dene donya, nyatane sing mumpung donya niku. Sing mumpung donya niku ya mulya donya kok. Karena mumpung. Mumpung golek donya iki mumpung ya iso duwe omah apik. Ya iso duwe montor apik. Ya iso duwe mobil apik. Kenapa? Karena mumpung akhirat ya ngono kuwi. Akhirat ya ngono, jenengan mumpung akhirat. Wah sesuk ya mulya tenan. Ning nek saiki akhirate glagle ya sesuk ketok ya mung glagle.
malah kita ya ono daftare apa ora wae ra ono kok. Temumpu ugi kae goleki kliwatan. Wis persis akhirat iki kaya dene jenengan mempeng donya dadi sugih, kaya dene jenengan mempeng akhirat dadi mulya. Sing dosa karepe donyane ya nyatane ya ming sak mlakune ngene kok. Donyane ya ming sak mlakune akhire duwene ya sak mlakune. Karena donyane ming sak mlakune akhirat sak mlakune ayo sembumbuan. Kapok ora iki dadi rada ndrawasi kok ya. Agak ngaji penake kok ngene, opae saka Gusti Allah ra main-main dhewe opae iki. Ngaji sing penake pol ming jagongan tenguk. Lah iki rak ming jagongan tenguk to iki. Wedangan karo nyacat sing penting. Urip kok le ngibadah penak kok ngene. Ning dengan kekuatan himah, dengan kekuatan sejo, saka omah mau pokoke ngaji. Atak nggo nyelengi ngamal saleh. Atak nggo sangu mati sesuk. Wong nyatane awakku ya wis siap disego ngene. Omahku kudu ngaji. Ngibadah sing paling penak iki ngaji. Wong nek salah tasbih ya suwe tenan kesel aku. Salah tasbih ya suwe je, ning gejenjer wae. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, ping 10. Lagi ruko. Ruko maca subhana rabbiyal azim bar kuwi subhanallah walhamdulillah ping 10. Lagi ngadeg, memeng aku. Sel. Yes. Burung kok nek rada mumet kae nggo ruko iki uteke kok arep muntah lho. Wah nek mumet jan tobat tenan aku. Lah kaya medhun nang ndas kae terusan. Oh, mbok ngaji ngene iki wae anggar teko mruput golek slendetan. Manggon nang mburi kae. Wangun kae. Lah sing oleh slendetan iki mau jak tahlil iki ya. La ilaha illallah. Penake pol. Wis ora umum ganjarane. Ra umum derajate, ra umum mulyane. Lah kok mulya jaluke ngapura ro 70.000 malaikat, ganjarane luwih gedhe mbangane nilai wong lara 1000 layat wong mati 1000. Iki cetha, syukur nganti iso mati pas ngaji sahalallahu lahu tarikon ilal jannah. Gampangke dalane menyang swarga. Ati wong mati pas ngaji wis mesti swarga. Sesuk neng kiamat diworke para nabi. Dadi kelase VIP. Lu awur para nabi kok ra main-main kok. Jenengan iso mbayang iki. Kok ngene kok awur nabi lak ya ra wangun to asline. Lah nek mbayangke turunan nabi sing ado banget kaya Habib-Habib kaya wangun-wangun to kaya Habib kaya wangun-wangun kaya kelas Habib apa meneh nabi wah serem-serem setul-setul buah gagah-gagah kaya lah kok ini dilesep rono jajal wis kira ya ini malah karo Kanjeng Nabi udah dipok-pok sih kong ini udah dipok-pok ki umatku sing ahli ngaji lho kong ini ya ahli ngaji. Ini ya sesuk blegere iki nek ning akhirat iki ya ora kok ngono kuwi. Lah wong awake kuwi wis dicopot kok wis dipendhem wis dadi lemah kok. Sesuk blegere ya diunggahke titik kok ya. Diapekno titik blegere niku dienggo omah roh, dienggo omah nyawane jenengan, iki gaweke wadah, gaweke awak sing pantes nggo nang swarga sing pantes nggo nang akhirat dadi neng kono ki sing dienggo kudu awak kuwi iki wis ra dienggo. Ana yo ngelek-eleki swarga. Sesuk diwawa sing setil sing gagah apik banget kae. Ning jiwane tetep jenengan. Kanjeng Nabi ngendika iki ra ahli ngaji, le mati pas ngaji iki gelo kok ngene iki. Edo di alem-alem. Karo para nabi ya di mas-mas nggo Mas. Karo nabi.
Lah ya nek kelase udu nabi karo nabi ming diceluk emas kok ya. Ku wis dhuwur banget isen. Panjenengan nyeluk nabi ya ndoro kok nggih. Kanjeng ora mbam-mram diam piye. Saiki ben asor ben rendah ben. Wis ora ana praja ya ben. Ceng-ceng gres ya ben. Ming diloe kok. Alah ming diloe ra apa-apa. Sing penting memprioritaskan akhirat dengan membuktikan seneng ngamal. Aja berharap akhirat ning bighairi ngamale. Ya aja ngantek berharap akhirat kok tanpa ngamal. Karena akhirat iso kecekele ya ngamal. Sebagaimana dunya, dunya niku iso kecekele ya nyambut gawe. Ya aja ngantek lali nggon kok ngono kuwi. Seneng ngamal insyaallah mulya akhirate. Dan tontek jame bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wafi ni'amahu wa yukafi umayyida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tubalighuna biha afdhal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah. Allahumma khtim lana bil iman wa la takhtim lana bil kufran. Allahumma khtim lana bisa'ada wa la takhtim lana bisa'kowa birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim biwasilati wa barakati sa'iri umurina hadza ya Allah. Paringono kita kanugrah saged istiqomah le ngaji le ibadah. Paringono kita kanugrahan sehat waras lahir batinipun. Paringono kita kanugrahan saged istiqomah anggen kita sami ngluru rezeki ingkang halal lan thayyibah. Dadosna ilmu kita manfaat faedah, bondo kita manfaat faedah, awak kita manfaat faedah, samudayanipun manfaat faedah dunia akhiratipun ya Allah. Dadosna ati kita ikhlas, dadosna ati kita sabar, dadosna ati kita syukur ya Allah, dadosna ati kita konangah zuhud ala dunia ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, paringono kita, keluarga kita, anakku kita selamat saking fitnah-fitnah dunia akhirat, selamat saking musibah dunia akhirat, selamat saking balak dunia akhirat, selamat saking bendu dunia akhirat. Rabbana zolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ya Allah, mugi panjenengan ngijabahi donga kita, nyekapi hajat kita, ngabulaken ngen-ngen lan cita-cita kita. Rabbana
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga penyuwunan doa kita diijabahi Allah. Lepate hilawe paring pangapunten. Ihdinash shiratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.